Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Seperti biasa, setiap pagi mau bersih-bersih, guys. Tapi lembek kasur. Ini apa aku belajar gini, guys. Nyapu. Peteng ya. Peteng pemirsa. Nyapu. Penggaliannya esok nyapu, guys. Kali ini bingung tidak dan pastinya pakai bumbu bukan bukan bulan. Aisyah. Tak lanjut buka jendela, guys. Banyak angin masuk. Ini dan kali ini mau tak lanjut noto kasur duduk. Pegang tangan tidak kayak ngambil ambil peri wis ora roh karepe. Kabeh ditokno, kabeh ditokno. Kucing ini main bedakan ae ning kene. Gak gelem mulih turu ning kene ae adem. Seperti biasa ya pemirsa, iki nek pas orang duwe gawean yo ngene iki. Penggaweane. Pokok ya aja bosen-bosen. Resik-resik terus. Iki ngopo? Panganan mbok dekekne mbuyuran kabeh. Panganan ini soalnya terakhir Jono kena apa? Aku dikei duit baru. Saya godong dikei wakeh. Masanya aku ora dikei
Hitung Pak, aduh ora. Mbok, Ferry ganggu, guys. Apa-apa piye? Dikek duit baru. Piro? Tambah hitung. Iso ngitung apa ora? So. Iki kerene jembengno iki lho tak tadlowi. Hitung nang ngene. Iki piro? 5.000. Ya, pinter. 5.000, 7.000. Iki 2000. Jadi 5 tambah 2. 5 tambah 2. Jadi Jadi 7000. 7.000. Berarti itu 7 ditambah 2. Piro? 7, Bar 7. 8, 9. 9. Terus 10, ditambah 11. 2. 11. 11 juta. 11.000. Itu apa? Ayam. Enggak, suangan mbok karak sak resek pisan. Itu jajan 2000 minggu kanggo kok sandekan kanggo sesuk kirim. Sore kanggo sore. Kucinge men tukaran ae, guys, ning kene loro karo kuwi. Ya setiap pagi kegiatan Mbak Isma ya seperti ini, guys. Bersih pokoknya iki wis enek pirang minggu ya, Pak ya? Seminggu. Ini kita pikir diganti nih, gelok diganti, guys, ben gak marai penyakitan. Delek ndi Mas iki? Duit. Ini buka di tas kena ngambil. Ada tasmu. Coba. Mama kok pek. Gak, ya wis ada ikono, kono. Bingung nek dipek padahal nek jajan yo njaluk duit bloke. Tasmu dhewe. Enek tas lah kuwi tasem. Ngono, narakno. Nyelengi ae. Nyelengi apa lambene mek koyo gacoran kok. Ya wis, aku gak nyelengi kelas tak nutup layangan kabeh. Oh, layangan karak pirang-pirang sak kresek kaya lho. Wis entek sambutan ya. Mbok temen Mbak mangsano terus kok. Iki wong mbok dum-dumno. Kok Kok. Kape mek apa nek? Ganteni ngonten. Ndang ngomong. Entenan wis sing mergawe. Tuh tak tengok-tengok mergawe kok ngamplok ae kaya wangi langsung bantal. Cek iki gorene anu iki sedadae gorene tak kempiti. Gorene iki lho. Tinggal sholat nek sore. Nek anu per. Kok kene? Mah, kok oleh layangan kabeh. Ora oleh nggo. Siji ae ya. Nggo apa? Siji wis siji. Siji piro lho kowe iki sak kresek mosok entek. Sak kresek entek. Entek. Nggo apa jane iki? Kayak dipangan ae entek suwangan. Mbok temangsang wae. Yo ngene iki guys kegiatane Mbak Isma. Gak duwe gawean ranti konten. Iki wis apa di konten. Ini koleksi lemari tapi lemarine wis kadung rapi, guys. Iki wis sore tinggal sholat. Jadi ya wis ben ning kene ae. Kayak ning dhuwur kale Pak kursine di kongkon ta budal. Kayak ning dhuwur kursi sik kono. Aku tak jipuk kuwi. Spray. Nah, omongan mbek pemirsa tak jipuk spray.
dewi pemirsa. Kayaknya ngomongan ya pemirsa. Sih, anu ganggu. Tapi kan ngomongan ra gelem. Tarik. Apa kuwi? Mama, ayo alek. Kembang. Bang pelan. Ganti kembang. Sik kurang mengguri. Bosen guys, kontene begini nglawi ning spray ae. Iki gak iso ditokno guys. Dadi jemur lho. Metu nang ndi ya? Wis kadung nancep. Pokoknya selalu diganti setiap seminggu sekali, seminggu 2 kali. Turut ben penak guys. Sudah. Iki sebenarnya iki enek akeh ge pemirsa. Sampai kena tangan. Enek 6 lho. Piro? Iki bantal sing kemarin tundas. Ternyata yo atas guys, maksudnya ora iso pimpes sak guling-guling. Bagus semua. Ayo. Tukaran terus. Kucing kok kerah kae. Sampai. Aduh. Sampai enggak bosan. Walah alhamdulillah nek bengi dikek udan pemirsa. Maune sedina iki panas ungkep. Alhamdulillah dikek udan. Sewager lah. Suwengi langsung turun. Biasanya kira wis 3 rong udan. Delalah. Sewengi udan. Ra wis soalé udane rata guys, endi-endi wis padha udan. Bluro, Jepon, terus randu. Terus kono Trisinan, pinggir wis udan kok. Kene ora udan-udan, delalah udan. Oke, selesai diunggah. Terus ya pemirsa, aduh, kok dilanjut nih. Guys. Karepe gak roh. Kling, yang juga. Kayak apa? Ini emang kok pengen Layangan. yang gue pola kayak kok baru
Ndingi tuku sak kresek ping piro apa. Aduh. Aduh. Kowe yo sapu buak jike. Di malam Pak mangarep kono ndageke. Tutukno, kesel buke. Anak pintar. Iki le. Kok parakne ndi ape? Metu kono lho ning njaba. Parake ning ndi le, Ber? Anu ning njaba dikeke. Pedhot iku kok. Iwang ibuke resik-resik ben resik rumahe. Ronae lah engko lak yo mletik teko ndi-ndi. Terus. Kae kaleng susune. Pinter kalenge kae, Keri. Halo, Cik Keri. Plastik piring ya. Kuwi lho plastik. Tapi. Nah. Pepo neh. Wis ditata rapi buke pepo. Nah. Wis tertata, guys, rapi. Iki wis tak saponi, dipel. Kae apa? Kae apa klontrang-klontrong. Kuwi panggone ndak ning kono, mang wis diberesi ibuke. Gunting, solasi, senar. Ayo diberesi. Peri. Ciwer. Beresi ora? Panggone ndi? Ayo ndelik. Ndelik. Panggone ndi? Ayo diberesi. Nek ora tak bong kok. Aja adil ae, panggone ndi? Wong beresi ya sedina. Gak ora resik, sing bersih ya ngono. Pemirsa, kontene Mbak Isma iki pedang ngedus sithik Peri apa adus surung adus pemirsa. Pokoknya ya aja bosen-bosen nonton Mbak Isma ya resik-resik koyo ngene iki omahe pemirsa. Cilik lah elek lah selalu resik ya. Ben esuk ya resik-resik terus. Lha iki mah ya ora ndek konten. Dadi ngonten apa eneke dhisik ning gone omah. Ya nek Mbak Deni sekolah iki kopior maksud iki urung iso ning ndi-ndi ngono lho. Kontene ya apa eneke ngonten ning omah iki. Penyegat Mbak Jam mau menyang mbok ora. Aja mbok nggo dolanan. Oh, pe mbok kei ya wedang. Nanti kei wis ngono Mbak Isma pamit ya pemirsa. Terima kasih wis selalu support Mbak Deni Mbak Isma. Wis ngeki semangat masukan saran terus wis support sampai sekarang iki. Matur nuwun bolak-balik ya matur nuwun didelok terus konten-kontene kami yo. Aja bosen-bosen pokok ya pemirsa. Ngonten kesederhanaane sehari-harian ning omah ya sing ngene iki. Baterainya mulai entek, pedang dicas. Apa? Iki lho, ditukokno ada HP apik mbek apa Pak Riko iki ngene iki yo ora kena dienggo, maksude dienggo ngonten gak iso dicantolno ning gone apa guys, tripod. Ganjel akhirnya yo udah ngono HP-ne. Ya wis ngono Mbak Isma pamit becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidur malam